kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku mung wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene iya ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe naik dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok anu utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek ya. Nek ya aja meneng wae Gong dibantu. Ya, wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Kurdo Sroma bangga wagut gati nyoma aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang terus aku sing tengah ora urute dhewe-dhewe kok lho aku kok ora padha mongko cangkeme nyrengingi kaya ngono kan kae sapa ngerti Bagong ora ngerti Bathara Yamadipati Yamadipati dewa tukang apa tukang jabut nyawa waduh wes entuk mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa untu dengkulmu nyawa nek niat diniati Gong siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun no garing tak tampa pangestuku tamanono Pukulun Bathara Penyarian oh Pak Carik udu Bathara Penyarian ya kancane Pak Carik ya ya wis bekti kula Pukulun ya Petro tak tampa Pukulun bekti kula ya Bagong tak tampa Pukulun Bathara Indra ngataran bekti kula kunjuk ya garing tak tampa Pukulun Bathara Indra ngataran bekti kula kunjuk ya Petro tak tampa Indra sapa Tru Indra Dewa ngut dono kasino Indra udu ora film ora Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa waduh serem suarane oh garing ndak tombo untal cengelmu medeni terus tenang wae santai dari Yamadipati bekti kula kunjuk ya Pak Petro tak tombo dari Yamadipati bekti kula kunjuk ya Bagong tak tombo waduh aku ngono barang Ndra kaya seger ndelok aku ucul klambi katokan training ngono kok mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah ora dicokot iki daginge iso mak grewel ngono mbok ora medeni
Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala Garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wong Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Wae siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng membelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Pun saya Pukulun lu anake bapak. Dadi nek Garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Nangane jabut kowe ya. Perlu rampung barang kok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Siap lho, Bong. Ora dhisik itu man. Derajate batur to. Ngopo wae? Ayo, maju. Ayo, Tru. Tandang ono, Bathara Indra. Waduh, nyokan 12. Wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! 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 Ayo maju ana Garing.
betul. Modaisa. Loh, ora tekan ya. Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange putah. Yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange putah. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mingantem angin. Aku ya ya mau dipati arep tak jotos raine. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, minggok dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku mbanyol kok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Baladewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nara garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone rak jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dari aku. Ayo wasan, mati ya. Waduh. Mutar weh. Ayo sambato.
Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang ngrene banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ayo walersen aku. Walersen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh Rama Wulan. Pecah kula ngono. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sura ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Cilaka, Pak. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng tutuk. Bebek ora karo-karuan kae. Jungkel-jungkel Dara Indulak antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkul memlocok ora. Sing marai mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Ngene apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sura. Cestri Sura, Tru. Gong Cestri Sura, Gong. Agene men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Sing kok dape-dape. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Wis. Apa meneh wong mati e? Karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong. Mareka den mrayitna semuriris
semuri resiko balik titi yoni gondo yoni Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken pangwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetuk nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sedere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ning Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora ning kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan mendoro kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Lu ndak ora kelakon lemu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali ora apa-apa, teges aku mati. Waduh. Apa kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Barang ya mati, Tru. Asik. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Cuma gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa, ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Guru kok tosa ora mungkin ora dewa. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas iki Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip olare tuku ora utang kok ora ikhlas.
medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun Jareng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Nduk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2 padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe wis ora bakal rame, ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pepunden Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwundarawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak denggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane ana ngapa to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek, kowe tengok-dek langsung kula triyema jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa, Togok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandak pikiran werna-werna, ora usah ndandak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ya ora. Lah gimana? Aku ki mbah piye ya lung ngarep ngrembug iki jan-jane sepele. Nene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes nang pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek iki, aku apa piye kok? Kudu. Ora yo ngerti to aku ku ndek sedulur Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Heeh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan,
ora neng kali. Neng kolah ora. Jeneng kapal kok neng kolah nyocok cengelmu iki, Mbak. Rasae masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gocek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng kawah Candra-Dimuka. Loh. Neng kawah Candra-Dimuka? Oh. Monggo bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon angku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen mancing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembatan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau nggagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu Si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candra-Dimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candra-Dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Monggo ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji. Ming Bagong sing dimati saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nek karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, kok nek pancen pikirmu ki grangsang, ya pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki. Ayo, tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Harikat lampahing rata tanpantara yen malegak-legok trembilung kang sarawita sang sarawita sabu bandil iki ora pangling rak Bagong to Pakde lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Wis. Kaya sing apik nama apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh.
Lah tuku kapan kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi gelem apa kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh, matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora ubah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pak Demo. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya wis moyo. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh ayo. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa, nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton wae akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Tegak? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Wis. Anu telek temen plane ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi apa? Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tengah catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya ombo. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh.
iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mbak jotosan terus aku gang. Lah sapa? Abimanyu. Wis ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Wah kok wancamane ming cangkem terus to iki. Piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera. Oh wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet-ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Iki borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Ora aja tok beda iki nek wong nekat tenan lulungi. Nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Wah, dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wes. Bangkre. Tangane tumpangke mburi. Kene, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Ora awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos. Madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh iya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose. Kok saya sithik. Wong liya wis saya sithik. Ngono entek ya. Ngono. Wah. Jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Gong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan.
Wah. Celiteng kakangku. Walah malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak berduke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Cukup. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Cukup. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki wis rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet Kok bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ra. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garet Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Biarku ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe lek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Jangan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti ning aja ganti sing anu. Ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku ning Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Bisa tak nggawe cewek-cewek kuwi. Waduh kayan. Ya wis tak doake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Urusanane ora positif gonta-ganti. Kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon pencangkem. Gawa dhewe ngene iki. Aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Iso rame iki. Iki aku isih mbangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik rugi ora kecekel lakone mengke.